nggone kepatihan. Lho Ndara Putri iki kaadane kepiye? Ning ndi? Lho jajalan ngene iki lho. Kok ora Ndara iku piye sing ra kleru? Kowe aku wong telu. Sik. Mambu sego goreng. Ndi? Heeh. Endoke gosong, Man. Iki. Ketara cah. Ya. Nah. Kok ora ndok gosong iku piye lek? Kok ora kleru iku piye? Jalarane apa? Sampean aku. Dadi abdi kuwi tan mongko panggonane ning gone juru taman, juru dang, tukang resik-resik omah. Lho kok kon maju perang? Ngene iku jenenge gak ndara kleru. Maju perang dekne ning nguri lah aku ning ngarep dhisik tembak dor mati gak uman dadeh. Lho ya, niki jajalan. Niki Maksude perang iki tegese perang ora kok terus awak dhewe terus maju perang ngene perang ki ora. Lah terus merangi kahanan sing kaya ngene iki lho kepiye carane ben entuk jalan keluarnya iki piye? Ben entuk kaya sing akeh. merangi sawah kangele mbah kok malah merangi dalanan iki lho. Saiki wong perang gaweane prajurit. Mosok abdi kok dikon perang. Maksude nek kowe kepengin dadi wong mulya, nek kowe kepengin dadi wong sugih, manut karo bendarane. Alah, manut apane? Ndara Putut iki termasuk iki jagoane lho. Jagoane gene. Lho, nek kira Ndara Putut iki uripe mulya, nemokno Sindara Manyar Sewu. Awak dhewe melok kepenak uripe. Ngono lho. Ngantek bosoke beling ra ngarah nemokno Ndara Manyar Sewu. Nah, ngene iku apa jajalan ngene iki. Wis ben rajak lah. Ra butuh melu aku. Nek melok Ndara Putut ndang Ndara Putut wong kowe ya sandangane wis dibedak pilehno. Piye jajal? Kowe dikeki sandangan apik. Aku gombal sikut suwek. Wis ngene. Wis ndekne kok ora usah dijak. Doluru kaya ayo, doluru dhuwit. Aku tapi mau nek mbok Ndara melu Ndara Puput. Lah melu sapa? Ndara Puput wis ngene arek ngomong mbok melu gak diseneni bojone. Lah terus melu sapa? Ndara Ririn aku melu Ndara Ririn. Melu Arin. Heeh. Alah Ririn yo malah rantuk dhuwit blas. Lah napa? Alung melok Ndara Wagiman buahane mberah padha dicolongi. Matekno wong. Ya wis nang ngono jajalan kono do nyambut gawe apa? Heeh. Arin jare njaluk lagu. Arin. Winginane kondo karo aku. Pokoke aku sesuk njaluk lagu mulai iki tak jajal sik. Engko nek entuk dhuwit sendoro gak usah baik-baiknehi. Aku gak ndungu. Gak ndungu. Nek gak ndungu aja kei engko ceblokno kono tak temoke. Ora sik. Iki lho garwane Arin. Apa ngekei? Alah ya. Walah. TKW. Asmane sinten, Mas? Dari tengah tepangan. Apa? Mosok wah yo. Aku sing kok kene ndungu kok kowe sing cerak ra ndungu. Sapa jenenge? Sutiem ngono. Nggih. Prasetyo. Sapa mang arek aku lali arek. Prasetyo. Mas Prasetyo ya salaman ali-aline gedhi kok gol tak urute gol. Mas Prasetyo. Mas Prasetyo minta lagunya TKW. Prasetyo Walang Sangit ambune cah. Gak Prasetyo Walang Sangit iki lho maksudnya ana Walang Sangit. Lho, ambune Walang Sangit Mas. Kenapa maksudnya Mas Prasetyo mengasih rokok jarum 3? Dikarenakan permintaannya juga 3 huruf. T K W. TKW, wekku dhewe. Gusti Allah iku adil wong rezekine wong dhewe-dhewe ora apa-apa aku. Ya, jajalan piye jajalan. Jare mang gak njaluk. Lho sing njaluk sapa? Aku ora omong. Gusti Allah kuwi adil rezekine ku wong dhewe-dhewe. Sapa ngerti alah ngemiki anake asalku menyang. Sapa ngerti wong kene melas asih karo aku ora disawer rokok. Sawer apa? Disawer motor Beat. Motor apa? Beat. Gaya. Bisa numpaki to ora. Motor Beat Mas Sam ditumpaki lah apa nggo cukil-cukil untu. Apa iku? Biteng.
Pitik. Oke, kita kasih panjenengan Mas Prasetyo TKW. satu buah lagu T K W. Adim jarum ripem lho iku. Lha kowe apa? Engko wae. Bujum sing dibujum. Puput. Walah gimana anake mlete-mlete rek. Gandeng-gandeng iya. Sing anu sing barep puput nganggo abang, bojone ya abang. Kaya pasukan bodrek ku malah. Nggo kuning, wedok nggo kuning kaya manuk podang. Wagiman nggo batik, malah kaya cantrik. Neng sing wigati Wong diparingi rokok kok ora muni matur nuwun. Ne wong diparingi rokok wong Jawa aja ilang jawane. Nek diparingi rokok ya matur nuwun. Matur nuwun. Jawa iku. bahasa Indonesia. Terima kasih. Tutuk iki kita ya. Tutuk. Nek bahasa Inggris, ayo. Thank you very much. Iso ae Iku cah. tenan ta Iso ora wong iku? aku bar mangan kunci Inggris sak dreine kok. Tenan apa ora iku? Menawa. Nek basa Inggris, Thank you very much. basa Cina. Kamsia. Nek sing ngekeki kan prasetyo, mulane kamsya. Iya. Nek umpama sing ngekeki wedok, Kamsiatun. Mane puput iku. Iya piye? ton, ya Allah kamsya ton. Katane wong. Tre basa Cinane terima kasih nek sing ngekeki wong wedok ya. Kamsiatun. Iya bojone. Lah nek bapak Nek wagiman. ya Kamsiaman. mosok siaman yo. Heeh. Sing apik puput, kamsiaput. Ya wis, kita kasih TKW. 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 Sing nyanyi 1 2 3. Apa jenengan piyambak? Yang semuanya. Sapa? Ayo, gendon nyanyi ndon kowe ndon. Gendon nyanyi. Ndon. Iya, nyanyi. Coba jenengan. Nyanyi. Ha. Sapa kon? Nyanyi. Ayo nyanyi sapa lah iku? Nyanyi kok malah ning sawah lah apa kowe? Lho ya. Aja sekono. Apa-apa. Alah amen doprok ae. Aduh. Ya, baik hadirin, satu buah lagunya TKW terspesial untuk adik Prasetyo mempelai berdua. Kita doakan semoga berbahagia selalu dan semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Allahumma amin. Asin. Aku bar mangan sego goreng mang lokasinen ton kamsiaton. Yo TKW mainkan bro, didukung sepenuhnya oleh RHS Production. Dan juga sound system Badraus. Syuting kaya wong tangi turu. Kan laku di negeri orang berjumpa dengan seorang wanita, parasnya cantik, aduhai sangat menggoda. Ku sapa dia tiada curiga. Ku coba tuh mendekati, senyum simpulnya tak menaruh benci. Berbasa basi ku mengenalkan dirinya,
dia TKW cantik jelita. Wow, wow. Tenaga kerja wanita jauh di mancanegara, asal punya keterampilan oke saja. Tenaga kerja wanita jauh di mancanegara, mengabdikan di tumpuan keluarga. Apabila kau pulang di kampung halaman, kecantikanmu akan selalu dikenang. Ku coba untuk mendekati, senyum simpulnya tak menaruh benci. Berbahasa basi ku mengenalkan dirinya, dia TKW cantik jelita. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Di sana beda bahasa, juga berbeda budaya. Lindungilah dirimu, iman dan takwa. Jagalah martabat bangsa, jujur syarat yang utama. Ingatlah engkau pahlawan devisa. Apabila kau pulang di kampung halaman, kecantikanmu akan selalu dikenang. Ku coba untuk mendekati, senyum simpulnya tak menaruh benci. Berbahasa basi ku mengenalkan dirinya, dia TKW cantik jelita. Dia TKW cantik jelita. Satu balangnya TKW sudah berlalu dan semoga dapat menghibur panjenengan, khususnya untuk Dek Prasetyo adalah Dek Arin ya, Kurniawati. Ya, mungkin dari ibu-ibu ataupun bapak-bapaknya, para tamu dan semua yang berbahagia untuk malam ini mungkin ada permintaan. Hah? Untuk yang lainnya mungkin ada permintaan. Kalau tidak ada nanti bisa dilanjut bersama cewek-ceweknya Wahyu Manggolo. Oke? Gimana bro? Dikasih satu lagi, oke? Dangdut atau campur sari? Dangdut. Hah? Dangdut. Sapa ini nagih Ana janji? dangdut kok nagih janji. Masa lemas rempong. Oke, kita kasih satu buah lagu dangdut terspesial Spesial. untuk Kawula Muda. Kawula Muda. Jangan sampai patah hati. Oke. Kalau kasih. patah hati berarti sabun mandi. Iya, satu buah lagu koleksi dari Soneta
yang dulu pernah ditenarkan oleh Bang Haji Roma Irama. Sekarang untuk malam ini ditenarkan oleh Bang Haji Wagimen. Adine Wagiman iku. Bung Haji Kamsiatun. Iya, untuk kali ini bersama Wahyu Manggolo S-Game untuk Anda. Satu buah lagunya Patah Hati. Yuk. Oce. Mangan sik leren le aja sik lho. Nyanyi pisan kas. Cintaku padamu, terlalu besar sayangku padamu. Ini membuatku patah hati karena telah meninggalkan pergi. Mengapa dulu ku terlalu cinta, mengapa dulu ku terlalu sayang. Baru ini aku alami betapa sakitnya patah hati. Mengapa dulu ku dicintai kalau hanya untuk disakiti. Ya badang, mengapa begini? Mengapa dulu ku terlalu cinta? Mengapa dulu ku terlalu sayang? Kecuali ia mau kembali untuk hidup bersamaku lagi. Mengapa dulu ku terlalu cinta? Mengapa dulu ku terlalu sayang?
ku patah hati karena telah meninggalkan pergi. Mengapa dulu ku terlalu cinta, mengapa dulu ku terlalu sayang. Terima kasih. Satu buah lagunya. Patah hati sudah berlalu. Siatun. Iya. Oke. Dua buah lagu berturut-turut ya. Dua buah lagu aja ya. Mangke iki bar iki langsung taman cah wedok-wedok. Ya. Dengan segala hormat. Njaluk-njaluk nang ora wis. Apa nih? Njaluk terus kamu ndak. Bar iki ae engko bar anu. Don. Iya. Iku lho sendor ayo do dijak. Ayo. Ayo. Ngetutno ndara putut lho engko. Engko kadukan lho. Mulane iku, kowe iki abdi nek senengam gak nurut karo bendarane ya kaya ngene iki bola-bali dikandani lho. Oke, kerasakti. Wong senengane ngene iki. Wis ah, kowe nek melu ya. Jak omongan apik-apik ya senengane ngono. Iki aku ngajak temenan. Ngajak tenan. Mbok menawa ndara putut ki duweni kabejan kok dadine dadi wongmu sing mulya. Ndara putut duweni rasa welas karo kowe. Tangeh nggawa lamun. Lho ya. Ndara putut wis muni dhewe. Ngono. Kowe ndor paribasane tak tukono sate telung ji. Lho kok enak ya? Paribasane kowe munduk-munduk ning pengarapanku ora kathik sudi ngejak kowe. Mudeng. Kowe cara ora sake karo ndoro putut Mas, tak sikat. Mare aku desake. Nggih. Kenapa? Monggo, Ndara. Ya ora dadi kaya pangopo, Tong. Pancen kewajibane wong sugih kudu ngajeni karo wong melarat. Monggo, Ndara. Iya. Tak pacul tenan kowe ora. Kok piyambakan, Ndara? Dadi netramu wis dledek. Aku ket mang bertiga sama lu. Pun dek wau, Ndara. Wis dek mau mulo aku jumenggruk ning kene. Iki ana dagelan apa coplok sirahe. Ora iso sekrupe wis tak genti anyar. Nek bengi piye apa kowe? Ngipi dikleti wedhus. Utuk iki nek iki. Monggo, Ndara. Ya. Wis rampung kewajibanmu nggonmu makani pedhet. Iya wis elek treme tak genti sing anyar sok bodo. Pangapunten. Pangapunten, Ndara. Iya, paman mobil sampean iku piye lah. Sampean iku juragane kok pangapunten. Jempolanku lara ra iso. Ya, aku nek dadi wayang wong dadi Petruk, Cung. Mulane diting-diting terus. Jae anu kerakmu kaya kono. Kerakmu kaya nguri kerakmu kaya nguri. Saumpamane aku ora iso. Ora iso yo. Wis. Alah. Laran kok gak enek blas ngene. Tegesan. Ini mak rokok. Harus udut, Gus. Enggak. Ya pangapunten, Ndara. Iya ra dadi ngopo tak pacul tenan kene. Aku terus. Pangmulo aku ya ngaturi bendarane. Lah ora omong. Wong sampean aku wis munggah monggo jarene manggakno sampean dhewe kok. Lah aku kan gak weruh. Nggih, kados mengaten, Ndara. Mengaten menyenen. Mulo to mulo. Dadi wong mbok ngrumangsani. Empun. Jadi kene iki abdi. Nggih. Lah aku ndarane lah opo nganggo pakan ngene. Kerek ya. Lho nek carane nggon nyambut gawe saben dina kaya ngono, ora bakal itu untuk sandangan apik. Lah karek juragane. Lah kok karek juragane karep piye? Lah wong adi telu ya ngono. Sing loro diapik-apik iki lha opo iki?
Lho sing kaya ngono kowe iki kudu mangsali mergo kowe iki pendak-pendak tak perintah, tak utus kowe iki mbadal. Lah nek jenenge menungso niku nggadahi kelewihan, nggadahi kekurangan. Jenengan ngutus kula niku di luar telen. Keren iki gaul. Tegesipun di luar kemampuan kula. Pendak-pendak aku iki ngomong nggih sak kecap paribasane. Kowe 3 kecap. Nah, aku 3 kecap, kowe 5 kecap. Aku 5 kecap, kowe 15 kecap. Nganti aku ora man kecap tak kandhani. Lah mangan sego kok dikecap-kecapno lho. Anu lek mogol Dawuh. gendon. Nggih, kula ndara. Iki Kanjeng Lomo anake Giri Patemboyo. Giri Patemboyo. Menapa? Sambung kalan ilange kadangku Manyar Sewu. Sapa putra sing bisa nganti kondur kelawan Manyar Sewu ing tembe bakal kawisuda minangka nalindra ning kula bencana. Hei. Cilak. Hei cuci pak! Lha aku iki bendaramu mbok sentak. Jenengan doyan rokok? Doyan? Kok mboten tuku? Lamlo. Mboten nak. Urip kok susah. Ya rumangsamu kene nangis aku terus puas karo kowe lho piye? Mboten Pak Endi. Kowe tak kanthi, Nggih. Nggih. yen pancen dene ra melu ora usah dijak. Oh, ngaten nggih. Ayo. Nggih, monggo-monggo ndara. Kowe ngandung dhewe. Wis krungu dhewe ngene iki wis nganggo kuping-kupingmu dhewe. Nek pancen ndara putut wis nganti karo awak dhewe. Awak dhewe kudu tumut anggon nggo mburine. Ayo, atot iki lho. Jenenge abdi sing kinasih ana paribasane kae ngentut mburi mbebayani. Keturi handayani. Iya. Iya, paribasane kok aku tak ngentut mburi mbebayani. Kono nek kowe arep melu, aku trimo. Endi rokok? Mulane iku wis tak nggo sangu komplit nggo perjalanan. Turu kok nek sawaya-waya ning dalan kudu udut ya leren nang kono. Ya lah kono katok-katokno le. Pripun Kang Mas? Kados mekaten kedadosanipun. Lae. Blegedeg uget-uget. Iku depan apa? Aku tanya malah bingung Terus, maju terus, pal. Terus, banting iwo, banting nengen. Wah, iki aspale urung garing kok diselender ya. Hop. Hop, terus. Pal kiri. Kayak truk mogol ya. Gak gelem tenan? Mah, Mogol! Kowe tekan ndi? iku lho nek pucuk breng. Apa lah? Goblok entane ya wis ado ngono. Ayo, udah. Oke. Kaya ngabani bis ae. Para diri semuanya nek dereng rawang kampleng-kampleng bokong. Iya, Budal mangkat aku. ora buta. Cetho welo-welo ngendikane Ndara Putut. Sayembara sapa sing iso ngundurake Ndara Putri Manyar Sewu? Lupute didadekno ratu bakal dadi mantu. Oke. Goleki ngantek beling bosok ora bakal nemokno. Sendor sing roh anane Ndara Manyar Sewu. Selamat tinggal. Emang wis ya? Saiki dhewe nah. Dadah.
lanjut bersama Mbak Mimin. Mbak Airin ya. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Airin. Bapak Wagiman sak keluarga nggih sayang nggih. Nggih, ora usah diperkenal karo piyai kene. Awake dhewe wis ditepangno wis kenal kabeh piyai kene ya sayang ya. Iya, Den. Diucapin selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu-ibu edo ketoke kok do ngantuk kabeh ngene ta, Sek? Heeh. Lah ya ampun ngantuk to, Bu. Jenengan ngantuk kula melu ngantuk, Bu. Nggih. Kok apa nganteni ijik nunggoni ya, Sek? Pokoke nunggoni terus, Del. Nunggoni rino wengi ditunggoni wis Mbak Yune lah ya meteng lah ya nunggoni ijik ana. Pokoke ya mau kalah ta, Del. Wis mau kalah. Heeh. Lah iya wis. Awake dhewe dina iki sowan ning ngene daleme Bapak Wagiman ya sayang ya. Nggih. Dalam rangka acara ndedhawuhake putrane wis. Utawi nikahake putrane ya sayang. Iya, Den. Ingkang asma Mas Pras karo Mbak Airin ya. Semoga yang menjadi pasangan yang sakinah, mawadah dan warahmah. Amin. Muga-muga cepet-cepet entuk momongan ya sayang ya. Dan muga-muga langgeng-langgeng selalu. Yes. Mugia dadosa kaken-kaken lan ninen-ninen. Ayo Mbak Pese yuk. Kita bergoyang-goyang kembali bersama artisnya dari Wahyu Manggala yuk. Langsung ditancap kembali yuk. Ben ora ngantuk kabeh iki lagi bertangi turu kok. Yuk, ditancap tadi permintaan saka Mas. Mas apa? Mas apa nih? Mas jenenge Mas Ipil. Siapa? Mas PI ya. Tadi permintaannya ada oplosan ya saya. Ditancap kembali bersama Jeng Elisa Amelia. Yo. Monggo Mas Kocol yuk ada oplosannya bersama Jeng Elisa Amelia. Dados. Tak golekna sing perawan le Mas PI. Ser RHS. Ayo L, maju L. Ha. Ser. Duwer. Ayo Par. He. Siap. Selamat malam.
Hit, ayo El, tarik tarik coy. Ayo lah. Tarik bro. Ya, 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 ya. Mas Pi. Iki mau wis tak aturi ada oplosane lho. Gayamu nyekel HP karo mesam-mesam. Ayo lho, maju lah iya makane. Nek digojol-gojolke yo maju ning Mas. Ning sing tak dedeki ket mau iki Mas Pi tok lho, Sek. Sing ketok abang dhewe ya, Del ya. Iki lho putih Mas Pi sing putih. Lho Mas Pi sing putih. Waduh. Boles. Boles Mas Eko. Oke. Gue kesek saya, iki Del mau janjine arep ditambahi duit biru. Lah iki apa ditambahi? Lu tak tampani kok. Lu tampani Sek. Gopen iku kok ya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minta lagune dari Mas Pi injih ada 1000 alasan. Oke. Nek 1000 alasan ya bales karo 2000 alasan ngono wis mah. Heeh. Lho iki duwe kok duwe endi kabeh iki? Iki duwite kok ngene kabeh iki terus kepiye ya, Del? Ya wis ora apa-apa ngancene ya onoke ya ngono. Ngene iku karo Indonesia barang tak kene lho, Mbak. Mbak Puput, Sek. Sing hamil asmane Mbak Puput. Nggih. Dari Mas Erik minta lagunya ada ABG Tua dan Bojo Loro. ABG Tua aja eling apa ora ya, Sek ya? Mbah. Penyanyine sing lali menawa penyanyine. Penyanyine sing lali ya, Del ya. Iya, Biasane ancen lalinan kok penyanyine iku. Iya. Kaken mantelo. Kaken mantelo karo tempe ya. Dari Bapak Wagiman minta lagunya ada Perawan Kalimantan, Kebelet dan Jambu Alas. Nggih. Matur nuwun. Heeh. Iki ya mosok 50.000 kok diecer 10.000 nang ra kaya dia mau to, Mbak.
Dia mau brak-brek ya Del. Brak-brek masamu apa? Beras. Kalane ngono Mas. Undukan beras. Dari pengantin masa 20.000. Iki menawa panjere sik, Sek. Panjere 20.000 kok Iya. metune luwih gede nek. Iya, yo. Dari pengantin minta lagu ini ada masa lalu. 1 jam saja dan Sri bocah jalanan. Nah, Sri iki. Ah, pesek wis maju. Apa nih Mas? Salaman sih, aja mentak-entek kowe iki. Aku tak imbu-imbu jual mahal piye ngono ya. ya. Mas wis to ya. Oh, krasa enak terus ora mbok colma ta Mas? Mas apa? Mas Onyen. Lah iku nek sesita ora mbok nyeno sisan. Wehno gola. Ah, TKW tok iki. Lah siji. Loh. Iki je payung ngene iki Mas. Gedel. Soteng iki menawa larang iki menawa tak kandhani lho. Kowe entuk piro? Asline saya tak kandhani. Kenapa? Iki Biru lah aku entuk biru-biru loro. Biru-biru karo iki asline akeh iki. Lho kok iso akeh iki? Kok iso? Iki tak jolongan iki. Iya. Luwih siji. Ora iso. Lah kok iso? Jajal tak kenekna ya. Wir lho suwi cebloke. Lah nek iki makluthi kok abot iki berarti kandhani kok. Lah sampean kok ya pinter to, Del. Akeh iki asline. Sing mbok pilih kok sing abot-abot. Makane iki ku kowe ku asline akeh iki kan ijol iki ae kan. Aku mbok ijol sing luwih akeh ya, Del. Iku tak kandhani. Pinter ya, Del. Pinter ya, Del. Iki mau jalukane lagu apa? Lali aku. Ora roh. TKW. TKW karo apa? TKW entok. TKW tok. Nah ngono iki diaturi sing pengantin-pengantin karo keluargane Bapak Wagiman dulu ya sayangnya. Iya, Del. Sing antri-antri dhisik. Sing antri Ayo. dhisik. Langsung aja ya sayangnya. Aturi apa iki Nis? Wis milih sak karepmu ABG tua ya ono, 7 loro ya ono. Perawan Kalimantan wis dipesen karo Wulan Nis. Wulan ora mangkat to lah. Maksudnya Wulan karo gendeng ning omah ngono. Ya. Ayo saliyane perawan Kalimantan saya. Diaturi masa lalu ae lah. Diaturi masa lalu. Yuk monggo diaturi ada masa lalu nih bersama Cing Anissa, Olivia, Dados. Monggo Mas Ari. Yuk. Ser. Ser. TKW ini ditunggu dulu ya Mas ya. Sabar ya sayang ya. Ben penasaran. Ser. Maju sayang. Ayo. Mas iki lho. Ana sing ngunggah-ngunggahi. Maju Nis. Rasa isen-isen. Ser. Menyakiti aku. Bila dia menelponmu, meskipun Sawer. milikku, karena dia bekas pacarmu. Kau kira hatiku tak cemburu di saat dia bersamamu. Ku takut terulang masa lalu saat dia jadi pacarmu. Jujur saja, aku takut nanti kisah kasih masa lalu terulang lagi. Tak rela, sungguh ku tak rela bila nanti ku harus kehilanganmu. Masa lalu, biarlah masa lalu. Jangan kau ungkit, jangan ingatkan aku. Masa lalu, biarlah masa lalu. Sungguh hatiku tetap cemburu. RHS Production. Wahyu Manggala bergoyang esek-esek. Masa lalu. Untuk kali ini siap digoyang koplo Oke Mas. bareng bersama Wahyu Manggala. Oke saja. Ayo, bokonge. Sing seser. 1 2 3 4. Kau kira tak menyakiti aku.
lalu ya sayangnya. Iya, Den. Wis gue ambiak tenan maju kabeh do nyawer ya sak ya. Heeh. Sedulur-sedulure ya do kompak do nyawer kabeh ya sak. Kompak kabeh ora rasa Wis kari. aku ngene iki asline gemar Mas Pi tok. Sampean gemar Mas Pi tok. Iya, liyane ra tak gemari pokoke tak gemari Mas Pi tok pokoke. Liyane ya kanggo aku lah aku ya gelem kok, Den. Ngono ya wis ra apa-apa pek-peken ngono ya. PPN. Iya. Lah aku jane gelem-gelem ae, Den. Lah terus. Lah seneng ngisor sing kono apa ya gelem karo aku. Ngono. Ya jajal ditakoki sik ngono. Tak pikir ket mah ya kuwi. Ngono ya wis. Langsung dilanjut kembali ya sayang ya. Oke. Ditancap kembali bersama Jeng Sapi Brahma CS. Sapi Brahma. Jeng Tina Supriyana. Yo. Wis sembarang denge ayitin pokoke sing oke-oke iki pokoke yo. Ayo diaturi apa sayang Mbak Tina? Wis. Sapi Brahma tak golekno sing gedhi-gedhi dhuwur iki lho Mas. Diaturi apa sayangnya? Kebelet lah. Kebelet aja. Ayo monggo Mas Kocol. Ada satu tembangnya kebelet bersama Jeng Tina Priyana. Kebelet tok iki Tin. Iyalah. Tak kira nganggo kawin ngono lho maksudnya. Ora ya. Monggo Mas Kocol diaturi ada kebelet. Dados. Ser. Iya. Untuk para pasukan sawernya. Yuk maju-maju sawer.